Geblak suweng, suwenge ning gelenter, mambu ketumplung kutil, pak empong lerak-lerek sopong, deyu ndelikake sir, sirpong ndelik kopong, sirpong ndelik kopong. Masake nang ndi ya? Nang omah cae. Ayo dicelon dhisik ya. Ayo, Gas. Ngandipiro adalah desa kecil yang terletak di ujung barat Kota Angin. Sebuah desa yang dihuni oleh masyarakat petani. Di sana ada satu harapan untuk Indonesia. Mas, Masaki. Mas, Masaki. Mas, Masaki. Mas, Masaki. Mas, Masaki. Apa cah? Ayo dolan gubuk kidul. Karo atus kali pisan. Ayo. Nami kula Badri asring ngabdi pira kerjaan tani. Jalan Rebinan macul karo ngkom 3 dina 4 dina sebar. Terus tukul sebar terus 10 hari semes. Ini terus karo mopok lahan sawah. Mopoki umur 15 dina traktor 20 ditandurno dimes hari ini dimes tandure terus diwatun umur 8 dimes neh mes kedua terus karek nunggu semprotan karena enek omo pora karek enek omo ya disemprot sik terus dimes 2 kali karek nunggu lek ngopeni tandure sampai panen. Sampai panen. Ya. Nak ngaran yo ora enek pertanian yo nak perkara kopi iki yo istilahnya daerah-daerah kos ngakeh. Pertama sawah ora enek kopi iki. Bebas ning sawah. Berarti dampak Covid ning sektor pertanian gak enek? Ora enek. Ora enek. Kan kopi yo ora enek omong kuwi lan kopi di sawah iki. Yo bantuan beras sing akeh. Saka kecamatan LKID terus kabupaten kan. Bantuan pemerintah enek berarti ya? Pemerintah berarti enek beras, yo belanjaan enek, yo ya iwak. Roro kuning kono. Sing nang pucuk kelep. Wes ro. Iki Wah, ngene. iya. Di lah. Kayak Kayak jalan Hot Wheels.